Nek cara mbiyen ki kaya oncor. Oncor. Ah, domongi kok. Murup terus, lengane sing murup terus. Tur dasare sing nembang suarane apik. Sinden ki anggere ora mangan panganan sing mambu lenga ya apik suarane. Kaya to wajan sotel prunggo apik iki ora entuk disilih percuma. Nek iki kaya panjenengan iki pancen ya wah mengabdi kepada seni dan budaya luwih-luwih pedalangan reng. Ha iya. Separuh hidupnya pancen digunakake dienggo mekaring budaya pedalangan. Pak Kondang ya. Heeh. Ya, Petruk nendi kok ora ketok? Petruk cete nglothok. Oh. Iki kudu didandani sik, ora aku takon serius. Nek kowe ngrembug Petruk kok malah sedih. Terus engko tak omongke karo bapak, sing penting acarane iki gara-gara ora ketaming sak glebyaran, sak teleraman ning diwehi gara-gara. Ya, karo ngrampunke pamundutan sing urung kelakon. Heeh. Apa wae Gong, ular kambang rung diaturke. Ha iya. Mau goyang Semarang Pak Sadewa saka Pati Dewereri wis diaturke. Slendang biru rung diaturke. Ya. Jambet wana. Apa? Jambet wana. Jambet wana ki apa? Jambu alas. Jeneng buah ki ora dikramakke, ora dibasakke. Jambet wana. Nek duren ya duret ngono. Ya ora ana kaya jambet wana. Karang wong-wong ki saking tata kramane ki sok-sok di nganu sok dibasakke. Heeh. Nah nek yo Jawana tindak pundi Mas? Kula badhe timbak wana santun aja. Wanasari ya Wanasari kok wana santun. Mengke medalipun Imo Gintun. Imo Gintun Imo Giri, heeh. Mengke nek pun tekan Imo Gintun ngalir tekan Karangkajun. Karangkajun ning Karangkajen. Heeh. Nah nang kene ra malah cilaka to. Badhe sowan wonten Depun. Depun ki Depok. Aja dibasakke. Ya. Ya karo ngaturke Mbak engko selak blandang wektune pancen ya wayang ki saiki ya pancen ya paling setengah 4 jam 4 ya tegong. Heeh. Karo ngurmati sing padha nindakake salat subuh. Ular kambang sik. Ya. Alusan. Ya. Ya yuk, ayo. Ya alusane ora ayu wis ora jos. Heeh. Mesti ler-leran. Heeh. Ya. Ana enak apa wong urip nang alam dunya sae dados dua lulu wis kangelan dipaidu ya la gendho. Wah ngaren apal sasi suarane basana. Waduh. Wala Brambang saksen 5 berjuang labuh negara, Brambang saksen 3 berjuang dinen bersatu. Riri kantor kawat Boyolali, pedhot neng Kalasan sumedhot weruh tilasan. Tirana sadirene tak temek kena janggute. Wah apik. Pinter kowe kepiye to le ngapalke nang ngebis. Waduh. Ngapalke nang ngebis ming Ular Kambang dapal karo teturon karo rengeng-rengeng aku. Yo, Ular Kambang, yo dados tulung sawang. Ular Kambang kok tulung sawang, sawang napa ora? Nek kelingan lagune Didi Kempit, Gempot kok Kempit. Yo, mangga. Enak. Urung dipangan kok enak. Nah iya. Niki cakepane ngono. Cakepane ngono. Ayo ki suwe-suwe tak rasake kaya cah wingi sore nek omong. Lah pripun ta? Iki cakepane penting kaya ngeten, Pak. Ya wis ben ora. Nek mangan kok sregepe ra jamak-jamak. Saka taman mini wis sarapan jam 10. Tekan transite Pak, daleme Pak Imam jam 11:30 mangan meneh. Tekan kamar GoFood mangan meneh. Diantenan bocah kok. Ayo wis ben ora apa-apa sinden gelem mangan ki malah apik kok ora. Kula kelas kali. Wis ket mau kok kula kelas kali. Arep ambles bumi ya. Iya. Wong
urip ning ngalam wah cengkok dan ngalah ha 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 kedawanmu gawe ora ya donya ninggal tata lawan bukti utama yen digagas gender dis tunggake siter kambangki tekan seprono semene kok ya penak wae ya, Gong. Wong anggit gendheng ki nek mbiyen direwangi tapa, Reng. Ha iya. Tapa ora maem, ora sare, dinengke tenan pikirane. Iya. Saiki wong anggit gendheng saiki wis instan. Biar kaya mbang api dadi tontonan kruyuk. Nek wis rampung tek. Serak kocap. Iya. Nek cara mbiyen ki kaya oncor. Ancor, domongi kok. Murup terus, lengane sing murup terus. Tur dasare sing nembang suarane apik. Sinden ki anggere ora mangan panganan sing mambu lenga ya apik suarane. Kaya to, wajan sotel. Panganan mambu lenga kok wajan nyuntaki gundulmu wae. Ayo. Neno de guayane kaya iso ngendang ngabani kendang dangdeng ora entok ya cengkok ngono nek ora terlatih ra iso bebasane. Ayo terus. Urip. Suwi. Angunduh gembleb ketak
pulung tak gemblek dang drung tang drung gentung tang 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 Monjay suwe banget ra ngonekke uler kambang ya, Gong. Aku jane ra pati srek. Aku ki anak milenial. Waduh. Anak modern dadi nek sing basa kuno-kuno ae karo Petro. Nah aku basa sing ya saora-orane ya rock lah. Wow. Sak dalemane. Sak dalemane maksude piye ora? Nek ora lagu sing keras aku ora. Lagu keras kaya ta aki kuwi minyak keras air keras kok aki ora anu reng apa jenenge pamundutan sing nang ngarepku isih cetha golong-golong tulisane iki Selendang Biru. Oh iya kuwi kepenak kuwi langsung bawani wae le kedap tasma aku nyawang selendang biru Ding solae eseme gawe bingung tatane gulane among pujiwane ya wah sapa aku nek ora Mbak Ika Suhesti ora jos piye nggo angenake anyenake janji ayo Selendang biru Selendang biru Selendang biru Selendang biru wis bali otot bebayune nek iki suarane mulai seru apa bergerah apa bareng anu berduka cita heeh meteng rong sasi keguguran wah ayo boleh polah kebangetan orang bendina nyanyi wis tak eleke ora kesel-kesel bengi melu mayang awan campur sari ayo wis kekeselen ayo wis ra apa-apa sesuk gawe meneh pira uwen wong gampang wae kok kowe tak tuthuk cangkemmu lho kowe ngapa ta ora kula ya ora polah kok jane Pak ha iya ya ning kekeselen ki bisa marai anu jale janin itu kalau baru berumur 2-3 bulan itu masih riskan, masih gampang apa rawan sekali. Heeh. Nah coba nek kowe wis meteng 7 sasi 8 sasi wis arep nggo njondel-njondel ra apa-apa. Justru mengko bidan itu mesti memerintahkan atau dokter kandungan memerintahkan, ayo bapakne aja keset ngono kuwi. Maksudnya ben ngecaki anake. Yo. Tungake mawon nggih, Pak. Heeh, sesuk ben ora manut karo kersaning Gusti kuwi urung gelem dimong bocahe. Heeh. Oke. Napa? Kowe ndak selak kiri embeng juga. Ana sinden arep nyuwara kok diringi. Mong enaki hati Nora tekan batin setiamu ya kanca-kanca yuk Selendang biru kok kaya ora bareng ta iki
Mbok sing kompak. Ora kok ming kene wis sing iring kene sle kono lagi. Piye to? Kesel ya? 1 2 3 ya. Sendang Piye, Kong? Kok kaya urung pas ta iki? Iki do semangat ora iki? Ayo wong, nyambut gawe kok do nyepelekke ora. Mirang-mirangke pimpinan. Wah iya, no, sebagai pimpinan iki nek kancane kaya ngono kuwi kan ora pati dadi ora dadi apa jenenge marmatine lho. Ayo pisan iki ndek ora kebareng titenono. Bisa tak nggo dhewe. Lho, kancane numpak apa? Sakare men do teng klaler. Ben do nyepur, ben do ngebis. Arep tak nggo joke, arep tak ilangi kabeh. Oh. Arep tak nggo bal-balan Rika. Bis kok nggo bal-balan ora. Ya, mangga. 1 2 3 ya. Sendang biru. Wis kecekel reng, kecekel piye? Ana sing marahi ora kompak. Sing endi? Sing bonang. Kancane lagi dhewe sle. Ngono wis. Ya wis ra apa-apa ora. Sudunke stasiun. Mangga. Tatapana janjimu slendang biru. Jos tenan. Dang sing ki sing terakhir duet. Ya. Ki pamundutan iki mergane wis diatur karo panitia selesai harus jam 3.20. Heeh. Engko lakone ra kecekel aku ki nek mayane lakone ra kecekel gedone. Oh. Oh to, rasane kaya kebablasan le Gojek, engko lakone terus mung nyaruk-nyaruk ngono ki rasane. Terus pikir aku ki alah ngombengi aku ki pamer apa, nglakokke apa? Kudu kecekel ya. Merga di dalam cerita wayang itu mengandung filsafat dan penisilin, filosofi. Filosofi sing iso dinggo tontonan lan tatanan sarta tantangan. Bener. Tuntunan iki setiap wayang iki digelar del kaya dijupuk saka tengah, wis mulai jejer iki mulai tuntunan. Mula kudu digatekake. Tatanan iki penuh dengan tatanan. Iya, nganggo tatanan iki nganggo basa Jawa, nganggo rasukan Jawa, nganggo iket, nganggo surjan iki tatanan. Ora ana nganggo iket, nganggo surjan kok ngadeg cincing iki ora ana. Ya kudu nganggo tatanan ya, kudu nganggo tatanan. Tantangane jaman saya berat. Heeh. Saiki bayangno cah cilik-cilik kuwi nyekel HP ngono kuwi sing dibuka apa ayo mesti game. Mula pertama kali sing yasa YouTube kuwi asline aku reng. Oh iya to. Rombongane awake dhewe yasa YouTube. Pamrih apa? YouTube kok sutup piye? Ya pamrih apa? Aku pengen supaya bocah-bocah ki buka HP jejet ki ya njujuk nggon wayang kuwi. Kenyataan saiki akeh para nom-noman sing do tresna karo wayang. Wah iya, kuwi pancen kudu. Mergo wayang itu mendidik perwataan. Oh iya to. Watake nonton wayang mesti wah ngerti oh iki apik iki becik iki ala iki becik lan sak piturute iki ora bener iki bener lan sak piturute. Ya ngono ya Le. Heeh. Bengi iki ya di streaming. Limbuhan mau di streaming tak tonton channelku, channel Dalang Sena karo channel Andika Multimedia digabungke kira-kira nonton 22.000 wong sak donya reng. Wah, luar biasa 22.000. 22.000 iki isih termasuk sithik. Mencapai terbanyak berapa? 26.000 kuwi terbanyak. Weh, syukur ya, Gong. Ha iya, kudu disyukuri wayang ki men berkembang. Heeh. Men ditresnani, mergo wayang ki budayane awake dhewe. Ya. Kanggo mangayu bagya wayang ki ditresnani dening masyarakat. Ayo, iki duet sing ana hubungane karo wayang. Apa lagune? Jambu Alas. Lho. Ora tak kenal pot diasmu ora. Awang. Sik kowe iki ngancam ning ra mutu. Tak tuthuk kenal pot ngono lho. Ngono. Ayo jeneng apa jeneng iki?
Hubungane wayang kok jambu alas. Hubungane wayang ki lagu sing ngono. Kowe iki ya apik lho. Aja terus ngemengke arep kaya ngene iki wigati. Ya, lagu-lagu aja ditolak. Ya. Ning kowe kok ora nggawa keyboard, ora nggawa kendang. Ra, pancen tak niati aku klasik. Wis aku klasik ngene iki. Gamelan sing tak lagu-lagu tak lebokke ya lagu-lagu sing iso dilebokke ning gamelan. Nek sing ra iso ya ora usah. Oh, ora pengen nganggo keyboard. Ana keyboard nang omah 17 ga lho. Arto pangan siji ya. Ora ngono kuwi go ngaku takon kok ya. Oke aku anakku iki ahli piano e. Oh, buka kursus wis entuk aja. Ngomong iki klasik anakku ki. Weh, kok ora nganggo kendang dangdut. Ana kendang dangdut ning ngono aku urung trek lho. Arto jangan iki. Ha lho mengane wong atos sing ngene iki lho. Oh, arep milih sing kulit apa? Kulit bokong wae ana. Bedane apa? Nek kulit sapi wae, nek sing kulit bokong iki tatut gendang dut, tatut gendang dut. Kuwi nek kulit bokong. Oh. Heeh ta. Abri dhewe-dhewe mulane pengendang apake mesti kulite tatut ndang dut. Tur rada kasar. Rada ana plenting-plenting ah, totok mencaku. Aku sok guyu enak ngomongke ngono. Maksudku terus apa selokanku ki wis reget. Kaya isih resik kaya. Iya. Ngresiki selokanipun wis ngono bulan balen ya ora. Ayo kek matur Bapak. Heeh. Ayo Reng. Iya iki wis pamundutan wis tuntas. Isih kurang siji jane apa? Pramen. Pramen ora mangkat. Wah. Pramen kene ora apik malah dadi wirang. Sesuk den latihan sik tak latihan tak gebukane sik, Don. Heeh. Yo mung pramen kok tak digebuki. Ayo men. Janeng yaning talaka kadi langit om mambang pantep pasulan upamaneka lintang tulya kusumayana sumawur
miat langening kalanggawan aglar pandhahan moncar non lir kekonang surem sorotetan padang legegegugeg sadulita mel ndara kula Den ndara Kresna ing Ndarawati sarawuh jengandika kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara iya Kakang Semar ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana Kakang Semar nggih kula pundi nggo jimat Ndara Janaka bekti kula nggih Den iya Kakang Nayantaka ndak tampa tiba sepadha-padha bekti kula Ndara iya nala garing ndak tampa iya nala garing ndak tampa bekti kula Den iya Bagong ndak tampa iya Bagong ndak tampa enten apa lah kok sampean priyagung kok rawuh enten Karang Kadempel mestinipun panjenengan namung nimbali kemawon kula sampun sowan kok Den Kakang Semar kula wonten dawuh ngelingi marang lelakon ingkang dumadi marang praja ing Ngamarta mestine Kakang Semar ora bakal kekilapan apa to sababe dene Nata Ndarawati sowan marang Karang Kadempel sampeyan ajeng aku yen to nandhang keluputan sampeyan ajeng aku yen to kabeh niki merga saka Nata Ndarawati nek miturut ature Bagong pancen ngoten mila kula sagedipun namung nyuwun dhateng ngersanipun Gusti pusaka aja ilang Petruk aja nganti keneng napa-napa Kakang Semar mengkono nek kula ora apa-apa kula mboten pripun-pripun sing kudune kuwatir niku sampeyan lho lire piye kok nganti aku ndadak nganggo rasa kuwatir lha nggih akeh sing padha prisa sampeyan sing nggawa pustaka Jamus Kelima Sada akeh sing padha wuninga panjenengan sing ngasta pustaka Jamus Kelima Sada mula akeh-akehing para warga akeh-akehing para kawula sami mestani nek pustaka menika sing ngasta Sinuwun Ndarawati mula niki nek sampeyan ora ngresiki asma panjenengan piyambak menika mangke badhe banger bajin lho Den nek ngantos nonton apa-napa sing tumanduk teng Praja Ngamarta sing dadi paran cucuan Nata Ndarawati Gus pepunden kula ing Dwaraka Semareka Den Prayetna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti lah banjur miturut penemune Kakang Semar mula sampeyan ajeng ngresiki asma sampeyan piyambak pustaka manggoleki kejaba saka niku Petruk nggih manggoleki Petruk mati kuandane mang beto teng Karang Kadempel kura ruktine sak tataning panembah ning nek Petruk isih urip syukur mangayu bagya sekethi jumurung mengkono Kakang nggih ya yen pancen mengkono aku ora bakal selak aku nyuwun pamit bebarengan kaliyan kadangku Arjuna aku tak ngupaya menyang didununge pustaka Jamus Kelima Sada mugi-mugi entuk gawe nggih Ndara ning ampun lali lho Petruk ampun manglalekke nika anak kula lho Den iya Kakang Semar lang-lang ing driya mangungkung
kugek sadulita mel. Lah kok bareng daraku tindak. Rasaku kok ora penak. Ndak dikira Semar ki ming wong tuwa. Iso kongkonan ning ora iso tanggung jawab ya. Ampun kuwatir, Den. Kula jampangis king kadohan, adoh kula ceraki, cerak kula doi tindak sampeyan.